syafaatipun Allahumma amin. Alhamdulillah wonten ing wekdal jam kula panjenengan sedaya wonten makam kal saperlu tolakul ilmi saperlu ngawutenaken pengaosan niki insyaallah munggah pahalanipun utawi ganjaranipun menika agung sanget. Munggah dawuhipun Kanjeng Nabi manjaa ila majlisi ilmin kana bulu khotwatin ibadata sanatin. Sing sapa wonge kok gelem nekani nanti majlisi ilmin nang majlis ilmu nang majlis pengaosan, entah itu lingkungan, entah itu lapangan, entah itu harian. Niki dawuhipun karena kulu khotwatin ibadata sanatin niki diganjar sak jangkae niku diganjar padha karo ibadah setunggal taun. Jenengan saking dalem dumugi mriki niku kinten-kinten jangka nggih, semakin jauh jenengan dalem niki semakin banyak pahalane ning jenengan napa tindak wonten ing mriki sak jangka setahun, sak jangka setahun niki pahalanipun niki terkhusus kangge umat Muhammad. Nek umat-umat terdahulu sebelum Nabi Muhammad niku mboten kados mekaten. Bener nek umat Muhammad niku nek dilihat dari segi umur niku kalah karo umure wong biyen. Zaman biyen niku zamane Nabi Nuh. Niku ana wong layak. Layak iki jare basa Arab kota jare layak iki bahasa Arab nopo bahasa Indonesia. Bahasa apa sih Pak? Jawa, bahasa Jawa. Arab niku serapan nopo Arab. Nopo layak niku serapan dari bahasa Arab jane la ayatin. La ayatin iki tandha tengere kekuasaane Gusti Allah. Esuk kuwi jan isih sehat. Yuk rek alas bareng karo nyokok saiki kok wis innalillahi. Jan iki sehat yuk remonan karo nyok saiki kok wis innalillahi. Saiki kok wis dikubur. Iki tandha tengere kekuasaane Gusti Allah. Mulane wong ki ora kena ngedirake sehate. Wong ki ora kena ngedirake kuasane. Wong ki ora kena ngedirake urusane. Monggo kula niku ya wonten kok jage entes ya nyanyangan baku niku Pak. Gawe nyanyangan baku kok wis disiarake. Niki tandha tengere kekuasaanipun Gusti Allah. Lah ya ora dinyono ora dikira to nek kaya ngono kuwi gumunake. Lah zaman biyen niku nang zamane Nabi Nuh ki ana wong gek layak. Njuk takon lah biasane nek wong layat niku takon jupuk umur iki wis pirang taun, wis yuswane pirang taun sing ngono kuwi 300 taun. Lah isih bocah. Nah niku 300 taun niku isih bocah, Pak. Ini nek sampean saiki kira-kira enten apa mboten bonek-bonek kok wis umur 300 taun kok dinek bocah niku enten apa mboten? Wonten akeh saniki umur kayak umur 100 tahun ki mawon niku nek saniki kok wis ketrimo ya pancen wis sepuh. Nek biyen niku tasih bocah. Wong nek biyen niku umure ki atusan kok. Ana sing umure ki nyampe 900 tahun. Ana sing umure niku nyampe 1000 tahun. Ana bahkan sing umure niku ngantos dumugi karo 1000 tahun. Niku nek wong biyen ning cuman nek dari segi ganjaran beda kalian umat Muhammad. Nek umat Muhammad niku nggih nek umat Muhammad niku ganjarane ning ibadah niku ditikel mati kelaken. Salah saniki jenengan Lailatul Qadar. Sak wengi jenengan ibadah
alfi syahrin luwih apik katimbang ibadah 1000 wulan. Nek 1000 sasi niku kira-kira pirang tahun? Setahun niku lah 12 sasi. Saiki nek 1000 sasi niku kira-kira pirang tahun? Manja'a ila majlisi ilmin kana kullu khotwatin ibadah sanatin. Sing sapa wong gelem nekani nang majelis taklim, majelis ilmu, sak jangkae diganjar kaya dene ganjarane wong ibadah setahun. Jenengan nek saking dalem niku kok umpama enten 100 jangka niku jenengan padha karo ibadah 100 tahun. Dan izin untuk akad yang akan datang itu kira-kira jenengan dingaruh gitu jangan harus tinggal. Nek jenengan kok kasih perang ganjaran mubeng risik akhirnya istilahnya sampai saya fukeh ganjaran jenengan niku ihibadipun umat Muhammad kados ngaten niku punane kula jenengan sedaya wajib syukur didadekake umat Muhammad dari segi pahalanya pun juga ditikel-matikelake dening Gusti Allah. Para rawuh Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken menika ngaminangkani mumpun dimaksudake pemanasan ngaji kula jenengan sedaya dengan sekira ana semangat nggih diimbing-imbingi kanggo ajaran kados ngaten. Mau ngaji bacarane gedhe wong ngaji iki bacarane ditikel-tikelake. Iki perlu menapa penyemangat kanggo kula jenengan sedaya. Para rawuh Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, mestinipun kula panjenengan sedaya wong suwene niki tanpa terkecuali umpama ditakoni satu persatu pengin ora to nek sama kabeh dadi wong mulya. Jawabanipun sinten sing boten pengen dadi wong mulya. Ayo mawon dadi wong anu wae. Ora mulya-mulya kok ae. Pengin boten ta? Pengin to? Pengin boten? Berarti pengen kabeh tanpa terkecuali. Syarate dadi wong mulya niki ana syarate ora pengin tok jenengan. Ana syarate napa? Nomor siji bil jarri wa tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal. Iki Pak insyaallah nek kados dene Pak Muhyiddin kados Pak Muhtar Pak insyaallah kula niki nek matur kados ngeten anggon kedua tokoh niki nguyai segara. Nek walaupun nguyai segara ya tetap aturake nang ngersane jenengan sedaya. Sing nomor setunggal wong nek pengin mulya niku bil jarri. Iki nek sakjane asli niku saking ilmu naku, ranae niku ranah ilmu naku. Ning bisa dimaknani dengan makna-makna selain ilmu naku. Nomor setunggal bil jarri. Apa itu jar? Jar niku adalah nama salah satu daripada i'rab jar. Tanda tenger asale i'rab jar niku adalah kasrah. Lah saiki kula tak matur jenengan sedaya. Nek kasrah niku harokat kasrah niku manggone nang ngisor huruf apa dhuwur huruf? Tembuti? Teng ngisor huruf. Sejane kasrah niku napa? Kasrah niku ming jret ngono niku kasrah. Kasrah niku ilzamun kisari syafataini indanu ibra. Wajib pecahe lambe loro nalikane ngucapake a i u ha di hu ta ti tu. Jenengan pun napa riyen mungkin jenengan pun nanti ngaos alifata a patata ba patata ta lan sapanunggale. Niki nek kasrah ku manggone mesti di bawah huruf. Ora ono kasrah kok nang sanduwur huruf. Artine dos pundi nek wong kuwi pengin mulya pertama kuwi wong gelem kasrah.
Gelem kasroh dalam artian wong kudu gelem diasorke dhisik. Wah ayo nek diasorake ya kok ya tegese kados mekaten jenengan tak umpamake mawon nggih. Jenengan mungkin nek mirsani para kiai-kiai dai-dai ternama kondang di situ enten Gus Muafik, di situ enten Kiai Anwar Zahid, di situ enten Gus Ikdam, di situ ada kiai-kiai yang lain. Mungkin jenengan apa termasuk teman yang ngono kaya begitu rawuh sing menyambut kabeh wong rebutan ning arak cium tangan. Sasampunipun rawuh temeniku dipapangake nang tempat duduk sing istimewa VIP. Tempat duduk iki mawon ya sing empuk nggih ora trimo kursi plastik niku mboten gitu nek Pak Kiai Anwar Zahid mosok arane kursi plastik kan mboten. Sing menemani sing ngrencangi teng mriku ya tokoh-tokoh masyarakat, kiai, pejabat dan lain sebagainya kok mulya temen. Ora mung kaya ngono. Engko sak sampune iki diaturi daharan iki mawon mesti perlakuane ya komplit. Nggih ora kok mosok Kiai Anwar Zahid rawuh niku sak sampunipun pengawasan kok sing ngaturi daharan kok alah sambel karo banyu bisik wis taluh sing wis dinget ae ora mungkin mesti ana iwake, mesti ana jajahe, mesti ana emi, ana endhog dan lain sebagainya. Kok mulya temen sing terakhir nuwun sewu kok julebare kok bisa disangoni ya. Acara sangoni iki dikados ngaten kok mulya temen sakniki jenengan ampun ping delok kados ngaten neta wong kae kaya biyen wis tau irokjen wis tau ngesorake awake nandi nang pondok pesantren jenengan mirsani Pak Muhyiddin jenengan mirsani Pak Muhtar kok madhok temennya dadi kaya Pak Muhtar kae dadi Suriah. Wah umpamane kok madhok temen ya aja ping delok nacuke tok. Pak Muhtar menika Pak Muhyiddin menika riyin pun nate nglampahi irokjen digodhog digembleng nang pesantren. Mulane ya ora nggunakake melih nek menawi sakniki kok dadi menapa jenengane Suriah NU bangsa iki ya wis ora nggunakake meneh wong biyen pancen usahane kados mekaten. Ning nek dhewe wong pancen usahane iki ya sepele wae ya saiki dadi wong biasa kados ngaten ya kudu nrimo. Mulane sing nomor 1 nek wong kok pengin mulya kudu irokjen atosipun kudune ngesorake awake dhewe kudu gelem digembleng kudu gelem prihatin. Niki artosipun daripada irokjen harokat niku wonten engan harokat napa jenengane harokat asal irokjen itu ada di bawah yang di kasroh itu nang isor niki perlambang kok ikon ngesorake awake dhisik. Sak sampunipun biljari watan mini artosipun tanwin menika napa? Nek menggah ilmu tajwid niki ya termasuk nyinggung ilmu tajwid. Tanwin niku suwantenipun nun pecah. Ingkang manggen wonten ing akhiripun kalimah isim. Ingkang ketinggal ketika diucapaken ical nalika katulis. Artosipun dos pundi nek suarane iki ana ning cuman nang tulisane ora ana tak contohe ngeten tulisan muni rajulun umpamane tulisan muni rajulun niku lak kaya-kaya nek ditulis lam nun sukun domah lun ngono kaya tulisane kuwi lam nun sukun mati domah lun. Ning ternyata nek ditulis ki ora ana nun sukune. Itu artinya apa? Wong nek pengin mulya harus punya suara dulu, artosipun harus punya kontribusi
ana labuhe wisik ning terkadang labuhe kuwi kadang kula jenengan sedaya ora menilai kadang labuhe iki ora digatekake barang kaya kudune gelem ikhlas iki tantangane kados ngaten niku tak contohi ngeten seorang kiai khususipun kiai kampung niki bendina mulang ngaji bocah-bocah sing bocah kuwi maune ora ngerti alif dadi ngerti alif sing bocah kuwi maune ora ngerti ba dadi ngerti ba sing bocah kuwi maune ora ngerti maca Fatihah dadi ngerti maca Fatihah ana suarane ana kontribusine di tengah-tengah masyarakat ana lelabuhane tapi kadang-kadang lelabuhane kiai-kiai desa niki tidak diperhatikan oleh masyarakat. Wong kiai niku nglabuhi bocah-bocah cilik sing do ngaji, nglabuhi bocah-bocah sing do gelem napa thalabul ilmi. Niki kadang kiai niku nang tengah masyarakat iki kurang mendapatkan perhatian. Kadang di napa jenengane disepeleki niku yo biasa-biasa ki mawon kados ngaten niku. Lah niki Pak insyaallah dadi para kiai kampung sing kadang nangkono tidak mendapatkan perhatian Pak insyaallah jenengan sedaya dimulya ngarsane Gusti Allah. Cal saniki ngeten umpamine kula ngasihake anak kula teng Pak Mutar, kula ngasihake anak kula teng Pak Muhyiddin. Niki kadang kula niku arek napa ngarohake iki mawon niku kadang niku cok pripun ngeten nggih. Longko to ana wong wis misal ngajake putrane ngajake anake teng seorang kiai. Yo pripun kiai saniki anak kula pun saged napa mboten. Yo pripun saniki anak kula pun ngaos napa. Yo pripun saniki anak kula pun enten perkembangan napa dereng. Nek kinten-kinten anak kula niki kok beling, anak kula niku kok blilu, anak kula niku kok biyin. Pun jenengan gintik kemawon mboten napa-napa. Ndak wonten saniki ora ana kok nganti ngarohake kaya ngono. Digawe luweh-luweh wae. Semula-mula kiai iki punya kontribusi yang besar. Duwe lelabuhan sing gedhe ning kadang kiai ini dilupakan. Jasa-jasa para kiai terutama kiai NU itu sering kali dilupakan. Niki padahal gede banget terus sing biyen putrane jenengan boten saged Fatihah mergo lantaran seorang kiai dadi ngerti Fatihah. Tak ceritani Kiai Syekh Hamad. Syekh Hamad niku putranipun Imam Abu Hanifah. Saking bungae Imam Abu Hanifah kok putra niki bisa maca Fatihah niki menghadiahkan 400 dirham. Menghadiahkan pada seorang guru 400 dirham. Sak dirham niku pinten? Sak dirham itu adalah mata uang emas. Sing gedine niku berdiameter 2,5 cm. Njogo bote niku kira-kira 3 gram niku sak dirham. Terus saiki emas regane pinten? Ayo. Emas regane pinten saniki? Pinten? 2,5 nopo? Juta. Nah saiki nek ping 3. Ayo. 2,5 ping 3 wis pitu. 7,5 to niku. Niku kok ping 400. Ayo dadi dhewe. Sapa sing kok kalkulator? Pintu. Niki menghadiahkan ratusan juta min bisa Fatihah. Mulane wong ngaji niku persyaratan wong ngaji nek menggadhawuhipun Syekh Hamad niku harus ada jiddu salasah. Jiddu salasah niku wong telu sing gelem mempeng, wong telu sing kudune bersungguh-sungguh satu murid itu sendiri.
muridé kudu mempeng, muridé kudu ngaji tenanan. Dua, wong tuane dukung. Ketiga, kudu ana gurune. Niki persyaratannya nek mboke khamat niki kados ngaten niku. Niki Imam Abu Hanifah niki menghadiahkan niku 400 dirham. Sak dirham niku emas bobot 3 gram. Jenek emas bobot 3 gram ning 400 niku jo pinten nggih jo 1200 nggih. 4 kali 3 kan 1200. Gitu. 1200 gram berarti emas sekilo 2 on. Sopo semene sing di emas kilo 2 on tak takon. Ayo. Ono. Emas sekilo 2 on. Niki nek putrane jenengan ngajakake tenggen Pak Montar, putrane jenengan ngajakake tenggen Pak Muhyiddin, wis bisa Fatihah jenengan hadiah karo Pak Muhyiddin, hadiah kalian Pak Montar niku umpama emas iku regane 1 juta kemawon, 1 juta wae jenengan harus menghadiahkan kepada Pak Montar, menghadiahkan kepada Pak Muhyiddin 1,2 M. Mahal megah nek carane kok ngajakake bocah kanca menghadiahkan semono niku. Niki lih menghargai ilmu niku kados ngaten niku. Bukan karena Imam Abu Hanifah kuwi napa jenenge ngebreh bondo boten. Niki sangat-sangat menghargai akan ilmu. Masalah Pak Muhyiddin jenengan langsung syuting dadak Pakmu. Langsung syuting dadak niki mesti Pak Muhyiddin. Pak Montar langsung syuting dadak mesti wong nek nganti diajahi 1,2 M. Ane sakniki umpama kok jo apal Quran, khatam Al-Quran jenengan dinapa kira-kira kula tak takon jenengan nek ngajakake putrane tenggen Pak Kyai niku jenengan pun nate ngarohake napa boten? Ora tau ngarohake. Luwe ngaji luwe ora luwe. Biasane kados ngaten niki tanggil. Kiai itu punya kontribusi yang besar untuk lelabuhan sing gede ning kadang lelabuhan kiai iki ora ketok. Ngoten. Sing nomor 3 biljani matang ini wanita. Nek nida iki kayane wis kabeh iki. Nida niku huruf nida niku huruf sing kanggo pengundang-undang mau kan sampun to nek sing niku ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Kudus ya Salamu ya Mukminin ya Muhaiminu ya Aziz. Niki kan rentetan niku minangka nida kabeh to niki. Lah niku nek sampun nek pengin mulya sing nomor 3 kudune wanita artosipun kendel maca kados ngaten niki. Oke sekulane ana dalile to enten Bu. Enten dalile. Dadi jenengan ndak usah bertanya-tanya. Lah iya kesak bar pengajian sawengi pengajian kok mesti ana napa jenengane maca Asmaul Husna ki jane ana dalile napa mboten? Nggih wonten. Niku pirjane wonten ini wanita sing nomor sekarwane wa'al. Al niku artosipun napa? Niki hampir sama dengan tanwin. Al niku nek menggah ilmu nahwu adalah harfut takrif. Huruf sing kanggo makrifataken isim nakirah. Isim nakirah niku artosipun perlambang kebodohan. Sebab apa isim nakirah kuwi isim sing huruf kinaperluan. Contohé rajulun maknane napa? Wong lanang. Ayo wong lanang iki wong semene iki wong lanang kabeh. Jadi dimaksud wong lanang iki sing endi? Mar'atun, wong wadon. Semene iki wong mar'atun kabeh, wong wadon kabeh sing dimaksud sing sapa? Niki maksudipun tasik napa kina bodon. Ning kapan isim nakirah iki kok kepanjenengan al niki hukume wis dadi makrifat, wis dadi tertentu, wis dadi pinter. Artosipun napa wanita al niku artosipun wong sing ndadekake lantaran sebab mau niku
ngerti, maune bodoh dadi pinter, maune orang ngerti ngaji dadi ngerti ngaji. Niki tugasipun al. Insya Allah kapan wis tekan al ki wong arep dadi wong sing mulya. Maune jenengan orang ngerti ngaji, koro-koro ada seorang kiai, ada seorang ulama jenengan dadi pinter, jenengan dadi ngerti ibadah, jenengan dadi iso ngerti napa mujahadah dan lain sebagainya. Ini kita. So sing nomor terakhir manut wa musnadin. Sing terakhir wong kapan pengin mulya harus isnad. Isnad niku maknanipun nyendhekake. Nyendhekake niku menyandarkan. Menyandarkan itu adalah pasrah. Jenengan nek pengen mulya niku kudu akeh pasrah nang kersane Gusti Allah. Cocok pasrah mboten. Pasrah. Cocok pasrah mboten Pak, jenengan Pak. Pasrah. Ini kadang-kadang niku cok ngomongnya cok wahya kok terang ae kaya ngene mula kok menyoke jan saiki wis alum kabeh kae Bu. Nek kadang kula jenengan sedaya niku karo kehendak qodhoe Gusti Allah, karo nggon apa jenengane pestene Gusti Allah, ketentuane putusane Gusti Allah. Kadang dhewe iki cok kadang ora trimo cara mudhania. Cara golek udane lak yo njolo meniki mbok menawa lomboke do seger. Nek sing takon ya ora. Ayo ojo sing udan. Kanyoke rajane. Nek kados ngaten niki wong niku werna-werna. Nek cara Gusti Allah niku arep mesti Jibril ayo apa udan campur terang. Niki napa jeneng kadang kula jenengan sedaya iku kurang menerima akan qodhoe, akan putusane, akan ketetapan Gusti Allah. Padahal dawuh Gusti Allah nek kapan kula jenengan kok wis nganti kados ngaten niki diancam wonten ing hadis qudsi. Malam yasbir alal balai, sing sapa wong ora sabar atas balaku. Walam yaskur ala nikmati, ora gelem syukur atas kenikmatanku. Fathab min tahti samai, lumoho diusir dhewe niki. Diusir Gusti Allah kon lunga saka endi? Saka tahti sama, saka ngisore langit. Fatluk robban siwaya, luruwa Gusti Allah sakliyane aku. Nek kapan kowe ora nrimo karo ora gelem syukur atas nikmatku, wis lunga ae aja nang isore langit aku, golek Gusti Allah sakliyane aku. Kira-kira ana Gusti Allah sakliyane Gusti Allah. Ya mboten wonten, yo kira-kira jenengan nek terusir dari kolong langit, terusir saka isore langit Gusti Allah arep lunga ndi jenengan? Pring Amerika. Yo isih nang isor langit Gusti Allah. Pring Israel sing perang nika ki isi nang isore langit Gusti Allah. Wis ora ana tempat. Tidak bahaya banget tapi ucapan ekonomi janjane asline kula tenan sudah terusir niku Pak. Mila mongko kula jenengan sedaya niku dipun tingkataken sabaripun, tingkataken syukuripun para rawuh Bapak Ibu hadirin hadirat menikolah tondo tenggaring menikolah menawi kula jenengan sedaya pengin dadi wong mulya niku kados mekaten niku lirohi manah napa jenengane Gilsari Matan Mili Wanita wa al musnad direten kamsal setunggal share nomor karipun tanwin nomor ibane mitas kapan al sekarang nomor kamsal adalah isnad ke pasrah nangasane Gusti Allah. Para rawuh Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken mekaten lan semanten ingkang wonten kawula aturaken wonten ing wekdal injang menika. Mbok pilih anggenipun kawula matur amalan akhiran karahapatipun kekiranganipun saestu saking kawula pribadi mugi panjenengan sedaya kersa ampun tampil sih samudra panasani akhir kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.